Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pagihan kalian kulo Syafira Fitria Anissa in Pawartos Iba Kale. Menika, Pawartos Ipa Kalih badhe ngandharaken warta krisis toya ingkang dumados ing SMA Negeri 3 Ngayogyakarta. Supados langkung mangertos warta krisis toya ingkang dumados ing Dirat Bahasa SMA Negeri 3 Ngayogyakarta badhe diandharaken kalian Regita ingkang sampun wonten ing Dirat Bahasa. Dumadengan Regita kula kasumanggaaken. Toya niku asil pangripate Gusti dipetahaken manungsa lan makhluk sanesipun. Tanpa toya, manungsa boten saged gesang amargi raga lan organ sanese betah sanget toya. Kadosta oli ing motor. Ing SMA Negeri 3 Ngayogyakarta sakmenika nembe krisis toya. Galon-galon ing Dirat Bahasa menika telas resik. Boten wonten malih sak tetes toya ing galon menika. Telase toya ing galon menika amargi kahanan kang benter lan sumuk. Damel para siswa ngelak. Menawi para siswa wau ngelak lan toya ing galon telas, saged nendosaken para siswa dehidrasi lan semaput. Menawi sampun gawat kaya ta punika, siswa kedah ditulung cepet. Wonten ing Dirbas utawi Dirat Bahasa SMA Negeri 3 Ngayogyakarta. Kalian kulo wonten Novaldi ingkang ngrasakaken kadadian krisis toya punika. Nggih, Mas Novaldi. Kados pundi miturutmu bab sanajan krisis toya punika? Kersakaken kita sedaya mawon, Mbak, amargi menawi mboten wonten toya, kita sedaya mboten saged nindakake kegiatan. Mbak, Ibu. Sedaya bisa langsung nggih toya. Nggih, Mbak. Niki Mbak. Pastinya dari permakatul. Nggih, niki. Wah, astagfirullahalazim. Nggih. Sampun tekan saking kula dipun timbali ing Safira ing studio. Matur nuwun Regita laporanipun. Cekap semanten pawarto enjing ing wekdal menika. Matur nuwun sampun mirsani. Jenang selo, sekul binentel, ron klo. Apuronto, yen wonten lepat kawulo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.